Para kadang kinasih wilujeng pepanggian malih kalian renungan padinan GKJ Purwantoro ing dinten menika setu kliwon tanggal gangsal November 2022 ingkang sampun kacawisaken dening Pendhita Yahya Tirta Prawita. Renungan ing dal menika mendhet jejer wewenang saking Gusti sanes saking manungso. Dene wawasan kapendet saking Injil Lukas kali dosa ayat 1-8. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1929. Ingkang mekaten suraosipun. Sawijining dina Gusti Yesus memulang Marta ake Injil marang wong akeh ana ing padalemane Allah. Para pangareping imam, para ahli Taurat lan panuntune bangsa Yahudi padha sowan. Sarta matur marang Gusti Yesus. Guru, panjenengan kersa maringi katerangan saking pundi wewenang panjenengan nindakaken sedaya perkawis menika? Sinten ingkang nyukani wewenang dhateng panjenengan? Gusti Yesus ngandika, aku uga kepingin takon marang kowe. Coba kandha. Sapa sing menehi wewenang marang Nabi Yohanes mbaptisi wong? Gusti Allah apa manungsa? Wong-wong mau nuli padha rembukan. Sing siji kandha karo sijine. Kepriye enggon kita arep mangsuli yen kita kondo saking Gusti Allah? Panjenengane bakal ngendiko yen mengkono ya gene kowe padha ora percaya marang Nabi Yohanes. Nanging yen kita kondo saking manungsa, kita bakal dibalangi watu dening wong akeh iku. Sabab wong kuwi kabeh nganggep Yohanes kuwi nabi. Dadi wong-wong mau nuli padha mangsuli marang Gusti Yesus. Kula mboten ngertos. Mulane Gusti Yesus nuli ngandika marang wong-wong mau. Yen mangkono, kowe iya ora dak kandhani saka ngendi asale wewenangku nindakake iki mau kabeh. Ingkang rahayu inggih menika kita. Ingkang mirengaken sabdanipun Gusti kita raos-raosaken wonten ing manah kita lan kita estokaken wonten ing sauruting gesang padintenan. Haleluya. Amin. Kalenggan ing pasamuan menika mekta wewenang lan kuwaos kagem ranata lan ngreksa perkawis-perkawis wonten ing gesanging pasamuan. Toto kamanusan tiang saged ngasta kalenggan minangka pinisepuh pendeta utawi diaken ing pradataning pasamuan menika amargi katimbalan antaran warga ingkang sami milih katanjihaken lan saksampunipun dipun wartosaken mboten wonten pambengan katabisaken ing kalenggan pradoto. Nanging wonten ing pratilan tetepan lan tabisan ugi kawartosaken menawi Gusti Allah sesiraing pasamuan sampun nimbali lan ugi maringaken berkah supados saged nindakaken ayahan lelados wonten ing satengahing pasamuan. Dados tiyang ingkang ngasta kalenggan menika anggenipun nampeni wewenang saking warganing pasamuan utawi amargi dipun paringi wewenang dening Gusti Allah sesiraing pasamuan. Para sedherek ingkang kinasih, wonten ing wawasan dinten menika para pangareping imam, ahli Taurat lan ugi panuntuning bangsa Yahudi merkaraaken saking pundi wewenangipun Gusti Yesus menika. Gusti Yesus paring wasulan kanthi pitaken. Sopo sing maringi wewenang marang Yohanes Pembaptis iku kanggo mbaptis?
Gusti Allah utawa manungsa. Sabangsa Yahudi sami ngakeni menawi Yohanes Pembaptis menika nabinipun Gusti. Anggenipun sami sowan wonten ing Bengawan Yarden lan nyuwun kabaptis amargi ngakeni bilih baptis menika tondo suci ingkang kaparingaken dening Gusti marang tiyang ingkang sami mratobat lan nglairaken pitados. Nanging imanipun para pangarsane bangsa Yahudi menika malah boten saged nampi lan pitados menawi Gusti Yesus menika Kristus ingkang tegesipun kang jinebatan. Para warganing pasamuan sami mantep ngakeni menawi Gusti paring wewenang mirunggan kagem para abdi ingkang jinebatan. Lantaran proses timbalan lan tabisan ingkang sampun katindakaken. Menawi wonten ingkang nangletaken wewenang menika saking Gusti menapa saking manungsa. Kersanipun sami ngraos-ngraosaken lan dipriksa kados pundi woh ingkang saknyatanipun. Amin. Tuntunan kagem panyuraos. Menapa sababipun Gusti Yesus paring wangsulan marang pitakenipun para pangareping imam, ahli Taurat lan panuntune bangsa Yahudi menika srana pitaken ugi. Sumangga kita ndedonga. Duh Rama kasuwargan, kawula marek wonten ing ngarsa paduka ngaturaken panuwun syukur dini proses timbalan calon pandito wonten ing GKJ Purwantoro, GKJ Baturetno lan ugi GKJ Bahtera Kasih ingkang sampun lumampah lan sampun nganci ing proses pembimbingan. Mugi paduka kemawon ingkang tansah nuntun lan berkahi sedaya rancangan ingkang sampun katoto murih kagem kaluhuraning asma paduka. Calon pandito ingkang ugi sampun ngayahi proses timbalan ngantos ing wekdal menika. Mugi ugi paduka ingkang tansah ngreksa lan paring panjangkung saengga menapa ingkang katindakaken lan karancang saged kalaksanan kanthi panuntun saking paduka. Estantuning berkah lan panyuwun menika kawula suwun linambaran setunggal asma Gusti kawula Yesus Kristus.